Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Asanipun para bapak, para ibu, para sedherek kula sedaya, monggo pengawasan rutin wonten ing Ahad enjang kita awiti kanthi sareng-sareng nyuwun dhateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kula lan panjenengan sami pinaringan tetep iman Islam, pinaringan istiqomah kenipun nindakaken ibadah, pinaringan rejeki ingkang barokah, putra wae ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tsumma ila abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi azwaji wa dzurriyyatihi. Tsumma ila arwahi sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsmana wa Ali wa Hamzah wal Abbas wa Sayyidina Hasan wal Husain wal asyratil mubasysyirin wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila arwahi aimatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim fid dini wa ila hadrati jamil ulama'il amilin wal fuqaha'i wal mufassirin wal muhadditsin wal muhaqqiqin wasyuhada'i was sholihin. Tsumma ila sahibil qutbir rabbani wal ghawthis samadani sultanil auliya sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa sayyidi Syekh Ahmad Ar-Rifai wa sayyidi Syekh Ahmad Badawi wa sayyidi Syekh Ibrahim Ad-Dasuqi wal Imam Muhammad Bahauddin An-Naqsabandi wa Syekh Abi Hasan Ali Asyadili. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati mu'assisi wa masyayikhil ma'had bilang wa sahibil istighatsah hadrati Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari wa usulihi wa furungihi wa mujiziha Syekhina Abdul Khaliq Hasyim wa Syekhina Fakhruddin Ponorogo wa Syekhina Nasir Karim Hasyim wa Syekhina Muhammad Zaki Hadik wa Syekhina Fahmi Amrullah Hadik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadratil awliya wassalihin wal a'immatir rasyidin wa walidina wa walidikum wa auladina wa auladikum wa jami'i masyayikhina wa masyayikhina wa ahbabina wa muallimina wa dzawil huquqi alaina ajma'in wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa barakatihim wa karamatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya man huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malik al-malikul qudusus salamul mu'min al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir al-mutakabbirul khaliqul bari'ul musawwirul ghaffar al-ghaffarul qaharul wahhabur razzaqul fattah Al-Fatahul Alimul Qabidul Basidul Khafid Al-Khafidur Rafi'ul Mu'izzul Mudillus Sami
السميع البصير الحكم العدل اللطيف اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله الملك القدوس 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 يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام بسم الله بعون الله الله يا حفيظ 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 إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا قوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين يا حنان يا منان يا ديان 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 السلام عليكم يا رجال الغيب يا أيها الأرواح المقدسة أغيثوني بالغوثة وانظروني بالنظرة
Ya Ruqaba'u ya Nuqaba'u ya Nujaba'u ya Amdalu ya Audadu ya Ghawdu ya Qutub Aghithuni bil ghawdani bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya rijalal ghaib ya ayyuhal arwahul muqaddasah aghithuni bil ghawdah wa'udhuruni bin nadrah ya ruqaba'u ya nuqaba'u ya nujaba'u ya abdalu ya audadu ya ghawdu ya qutub aghithuni bil ghawdati bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya rijalal ghaib ya ayyuhal arwahul muqaddasah aghithuni bil ghawzah wa'udhuruni bin nadrah ya ruqaba'u ya nuqaba'u ya nujaba'u ya amdalu ya autadu ya ghawthu ya qutub Aghithuni bil ghawthati bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin balli alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin Ya Arhamar Rahimin balli alal muslimin Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin balli alal muslimin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani subhana rabbil wahhab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qudil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sallimna wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim islamana minal afati dhahirun wa batinan minat dunya hatta akhirah. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma arzuqna kamalal istiqamah. Allahumma arzuqna kamalal istiqamah. Allahumma arzuqna kamalal istiqamati fi khidmatina fi jami'atina dadil ulama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al hadzal makanan mubarakan wa maksuman minal afati zahiran wa batinan wa ij'al hadzal makanan ma'muran bil ibadati wat ta'lim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Narasaken waosan kitab Wasiyatul Mustafa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu hei Ali, layak balu ora nampa sapa Allah taala Gusti taala salatan ing salat bila wuduin kelawan tanpa wudu. Wala sedekah lan ora nampa sapa Allah ing sedekah minal harami kang tetep saka barang sing haram. Ali Allah taala ora bakal nampa salat sing tanpa wudu. Lanten wudu niki bagian dari syarat salat. Karena syarate wong salat niku kedah suci. Lah suci saka hadas cilik, suci saka hadas gede, suci saka najis. Lah sing kanggo nesiki ngilangi hadas cilik
niku wudu. Nek ana wong di hadas kok ora wudu berarti hadase dereng ilang. Nek hadase dereng ilang nek nglakoni salat berarti nggih mboten sah salate. Nah, mila lah tembung bila wudu niki kadang-kadang mungkin secara lahiriah ampun wudu. Karo salat niku ya ampun wudu, ning wudune mboten memenuhi syarat. Niki nggih jenenge wudune mboten dadi. Kapan wudune ora dadi berarti padha karo ora nganggo wudu. Nek ora nganggo wudu salate nggih mboten dados. Wala sedekatan minal haram lan ora nampa Allah ing sedekah sing bisa apa saka barang sing haram. Jadi barang haram niku jamane kok niat disedekahke. Dikekke mawon niku mboten entuk. Jenengan duwe wedhus pamane mangan kulit telo yo mendem mati gitu. Ah niku yo ngerti nek sanding iki wonge ora genah wis yo lho wedhusku mati iki panganan sisan. Mboten entuk. Senajan sing tanggane jenengan iki gaweane mangani barang haram. Nek selama niku wong Islam mboten bareng. Kecuali nggo apa monggo. Jadi nek disedekah sedekah ki ibadah sih. Artinya sedekah niku ibadah sing butuh niat. Lah wong ngibadah kok nganggo barang haram niku nggih mboten dadi mboten sah. Neng wonten ibadah saka barang haram neng ya sah. Contone jenengan wudu nganggo banyu oleh banyu nyolong, banyune colongan. Niku secara syariat niku wudune sah. Ya tetep suci yo kan. Neng dosa oleh nyolong banyu kan. Dadi ola sedekah niku sae ning kedah saking barang sing halal. Ampun ngantos sedekah nganggo barang haram. Lah gambarane napa sedekah nganggo barang haram kok ora dadi? Ya padha karo jenengan dilomprongke wong. Wis ngerti iki racun ning dikeke tanggane, berarti rak mateni tanggane. Wong barang haram niku dipangan niku haram yo. Nyebabke dadi entuk napa dosane saka ngersane Gusti Allah, yuk bakal disiksa. Lah dikeke tanggane. Ah jenengan berarti njlomprongke tanggane mangan barang haram. Umpama kok wong niku ora ngerti niku barang haram, niku mangke dosane sing mangan tempelke ning jenengan. Lha nggih kan yang ngapusi sithik. Anjenan ngapusi sithik. Wis saiki diapusi wae iki anu lehku nyolong umpamane. Ah niku mangke sing tambah dosane jenengan nek sing diapusi ora apa-apa diapusi. Ya aliyo ing ali laya jalur leren-leren sapa mukmin wong mukmin iku fi ziyadatin ing dalem tambah fidinihi ing dalem agungane mukmin. Malam yakul semangsane ramangan sapa mukmin al harama ing barang haram. Wa man lan utahe sapane wong iku faraka lamun pisah sapa wong misah al ulama ing para ulama mata mongko mati apa kalbu atine wong wa amialan dadi wuta sapa wong anto atillahi taala saking oleh taat marang Allah taala. Ngali wong mukmin iku ora leren-leren oleh nambahi sempurna agamane selagine ora mangan barang haram. Tegese pripun? Selama wong niku iso ngreksa napa dheweke saka nglakoni barang haram, mangan barang sing haram, ngedohi barang apa panganan sing haram. Wong niku mesti setiap saat niku mundak apik. Agama niku selalu mundak apik terus. Tapi begitu wong niku wis seneng mangan barang haram, niki mangke yo dadi kabeh serba elek. Kula niku bola-bali kula matur to. Kullu lahmin nabata minal haram panaru aula. Kabeh daging sing tukul saka barang haram niku sing paling berhak niku ming neraka. Nah niku mulane ya otomatis mangke nek wong niku panganane barang haram ya yuk ngibadahi barang yuk terganggu napa-napane terganggu. Nah mulane
Selama wong niku bisa njogo barang haram niku selalu dalam keadaan baik, semakin baik agamanya. Neng semakin banyak mangan barang haram niku semakin tek agamanya saya bubrah. Dalam niku haram apa halal? Zaman kula. Kadang-kadang kita mengartikan haram itu minggur daging kire, barang lah. Niku aslinya podo niku hasil korupsi daging kire niku podo. Podo le haram ngoten lho. Ora kok nek terus ditle korupsi iki najis mbolado niku mboten. Dosane dosa mbolado. Mun dite rakyat tok kita. Niku ya barang haram. Jadi haram dalam bentuk apapun. Niki larangan keras kangge kula lan panjenengan sami ngonsumsi utawa nggunakake barang niku. Waman faraqal ulama mata qalbuhu. Wong kok adoh saka ulama ora tahu cerak karo wong alim, wong saleh. Niki kaya pujian ning awake dhewe niku pendak anuan pujian tombo ati. Niki maksud niki ngene. Wong ngantek selama 40 hari. Ora kenal karo kiai, ora cerak karo kiai, ora krungu tausiah kiai, ora krungu keterangane para alim. Niki dikhawatirke atine dadi atos. Iso-iso dadi mati, tegese mati niku tidak ada fungsinya. Jadi di kandhane wis begedut ngayal mergo wis mati atine. Nek mati wonge karuan gitu. Masing mati atine niku iki. Artine mati tegese atos. Atos niku wis wangel dikapak-kapake. Bab nek atose ati niku wah ngluwi kabeh barang sing atos. Saenenge barang atos ning alam donya niki niku isih iso dipekona. Watu atose kaya ngapa isih iso mangke dipecah, isih iso di napa dilus cairan niku anu. Cara dikai banyu ngoten ya isih gopak. Lah nek sing atos ati niku wah luwih melingsi mbangane akeh. Wong kene didusi nganggo ayat Quran ya mehek wae to. Digrujuk nganggo hadis ya maming semecicil lah. Niku nek wis ati niku atos. Lah krana napa? Ora tau ngrungokke pituwah utawa tausiahe wong alim. Mulane jangan sampai lebih dari 40 hari. Mulane sanad gawe pengajian lapanan niku jan ana sanate niku. Kenapa Mbah Kiai mbiyen kok ngajine lapanan? Selapan niku 35 dina lho. Dereng wonten 40 dina. Jadi setiap lapan dadi ora aku kunjul ke 40 dina. Asane nek jenengan kok pengajian tahunan, Mbah, ribet niku mangke. Pengajian di tahunan. Setelah ora ming mudarat ini mudhar wonge bareng niku. Jadi mula lapanan bagi ini ku pinter lho 35 dina ngrungake keterangan agama. Mangke dilalah kok bar niku wis ora tau krungu, nek engko 35 dina kas niku wis krungu malih dadi tidak lebih dari 40 hari. Krana wonten keterangan sing sapa wonge selama 40 dina kok ora cerak, ora krungu tausiah ulama niku atine dadi mati. Nah, mula aja nganti 40 dina. Alhamdulillah awake iki pendak ahad pagi niku wah wis jos banget niku pokoke. Alhamdulillah maca kitabe para ulama lah. Sing jenenge cerak karo para ulama niku napa? Awake dhewe memperhatikan ngelmune para ulama, nindakake ilmu sing diterangke para ulama, meskipun secara fisik kadang mboten cerak. Nggih. Secara fisik mboten cerak. Nah, karena sesuatu ya angel tenan nek arep anu nggih. Sing penting atine niku nyantol ning para ulama. Lah, wong kok ada saka ulama di samping mati atine niku dheke ora ngerti dalane taat ning ngersane Gusti Allah. Lah lare ngerti piye wong taat niku butuh ngelmu. Arep ngibadah niku butuh ngelmu. Sing ngerti ngelmune ngibadah niku para ulama. Lah nek awake dhewe ora gelem cerak karo ulama ya ora ngerti carane ngibadah. Ora ngerti carane taat ning ngersane Gusti Allah. Sehingga dikandhake teng mriki wa amiyan taatillah. Wong buta ora weruh maksude, mboten ngerti dalane taat ning ngersane Allah. Ora ngerti dalane taat ning ngersane Gusti Allah. Niki kan repot. Mulane jadi kedah nyampatke ngoberke
setiap saat niku piye carane awake dhewe golek ngelmu, ngurip-urip ngelmune Gusti Allah nganti celak para kiai. Ya aliyo ing ali man utahe sapane wong iku karo alamun gelem maca sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Walam yuhila hale ora ngalalake sapa wong man utahe sapane iku karo akang maca sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an walam yuhila hale ora ngalalake sapa wong halalahu ing barang sing dihalalke dening Allah. Walam yuharim lan hale ora ngaramake sapa wong haramahu ing perkara haram ing Qur'an. Kana mongko ana sapa wong iku minal ladina klebu setengah saking golongane wong akeh nabadu kang padha mbuang sapa ladina kitab Allah ing kitabe Allah waro adzuhurihim ing burine kikire wong. Ali sing sapa wonge maca Quran lan ora gelem ngalalake barang kang halal lan ora gelem ngaramake barang kang haram. Monggo wong iku klebu golongane wong sing mbuang kitabe Allah ana ing arah burine tegese ora gelem nglakoni isen-isenaning Al-Qur'an. Jadi istilahnya ngerti neng ora gelem nglakoni niku percuma. Padha karo jenengan ngeleh wis ngerti ya diupi sego neng malah tidak. Nah niku jenenge ora sido wareg. Atau malah dipakake pitik. Nah niku sing wareg pitike. Lah niki awake dhewe niku didepi Al-Qur'an dening Gusti Allah. Nah, ibu dina ya diwaca. Ning nek awake dhewe mboten disiplin dalam menentukan hukum niki percuma. Tegese disiplin apa? Nek barang ki halal ya domongke halal, nek barang haram ya domongke haram. Aja samar-samar. Rapati halal rapati haram babi ini kelar. Niki pripun Mbak Yai nggih? Ya pokoke haram. Antarane halal haram jadi haram. Ya nek kira-kira anu niku nek kowe ra seneng kuwi haram. Neng nek kira-kira seneng ya karem. Lah ya jenenge mah. Dadi sing halal kudu halal, sing haram diharamke. Mboten entuk iki digawe samar-samar sesuai karo kebutuhan niku mboten entuk. Nah niki ibarate kaya wong napa nguncalke Quran ning mburi adoh. Tegese niku nyepeleke karo apa sing dadi dawuh Allah Subhanahu wa taala. Paslon fil wudu'i wassalah. Pasal nerangake wudu lan salat. Kala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ya aliyu ing ali istaksi ngepolno utawa ngatokno sapa sira. Isbaghul wudu'i ing sampurnane wudu. Nyempurnakake wudu. Fainahu mongko sak temene isbaghil wudu iku syatrul imani separone iman. Faida tawaddo ta mongko nalikane wudu sapa sira falatus srif mongko aja leluwian sapa sira fil ma'ing dalem banyu. Faida farau ta mongko nalikane wis rampung sapa sira min tuhurin saking sesuci pakro mongko maca sapa sira inna anzalnahu fi lailatul qadri ing surat inna anzalnahu fi lailatul qadri mim ba'di ghuslil qadamaini saking sausen masuk delamaan loro asra marratin ping 10. Nek gelem ngono kuwi yufarrij mongko bakal gawe senggang gawe nglapangake jembarake sapa Allah Gusti Allah hammaka ing susahmu. Jadi Kanjeng Nabi dawuh ali sampurnakno temenan olehmu nyempurnake wudu. Tegese pripun? Sempurnane wudu niku ya memenuhi syarat secara rukun-rukune, syaratnya ya dipenuhi. Terus sunat-sunate nggih dilakoni. Niku jenenge sampurna wudune. Lah nek asline wudu niku sing penting anggere wis masuk rai rata pisan. Iku dadi masuk tangan wis rata pisan. Ngusap sirah terus masuk sikil ya wis rata pisan-pisan pun jadi. Bisa ngusap kuping ya ora apa-apa niku. Sunat. Neng tegese nyempurnake niku ya kabeh niku dilakoni ya kekemu,
ya nesep banyu liwat ngirung, ya dikosoki nalikane masurai, masuk tangan ya dikosoki. Niku jenenge nyempurnake wudu. Lah dene wudu ping ciwik-ciwik niku nek wis bener-bener wis rata ya sah mawon. Ning dawuhe Kanjeng Nabi kon nyempurnake polno, lemu nyempurnake wudu. Ning di satu sisi Kanjeng Nabi falatus refil ma. Kowe aja leluwian lehmu gunake banyu. Maksudnya leluwian niku napa? Nek wong wudu niku kan sampurnane niku masuke niku ping 3 sunate nggih. Wajibe pisan sing penting rata. Mangke sunate ping 3. Lah wis ping 3 kok ditambahi ping 4 niki jenenge munjuli dawuh niki jenenge israf leluwian. Lah leluwian tembung makruh mboten sae niku kapan gunake banyune dhewe niku makruh. Nek jenengan gunake banyu sing sifate niku wakaf, diwakafe niku haram. Nggih, leluwian niku haram. Mula nyuwun sewu. Nek digunakake toya teng masjid niku ngantos-antos. Ora dumeh melimpah yo sak kelomit dhewe, mboten entuk. Senajan banyune niku akeh niku tetep kudu ngirit. Karena napa? Ya jenenge leluwian niku Gusti Allah mboten seneng. Senajan jenengan banyu akeh banget grumbang kimplah-kimplah. Dumeh akeh banyu yo saiki le masurai ping 12. Masuk tangan ping 12. Lah niki ya jenenge wong mboten entuk. Nggih. Lah Kanjeng Nabi niku nek wudu niku cukup dengan segelas air. Wudu niku. Ning ampun ditiru jenengan ra iso. Cukup dengan segelas air. Nek siram Kanjeng Nabi niku sak gayung istilahnya sak siduk. Niku mbon rata. Ning karang Kanjeng Nabi nggih, nek jenengan tetep ra iso. Niku artine dienggo nunjukke betapa Rasulullah niku memberi contoh menungso iki aja nganti breweh. Breweh niku napa nggih? Ya nek Jawa ngarani breweh. Dumek ana yo sak penake dhewe. Lah nek wis rampung wudu niki yo Kanjeng Nabi dawuh faqra inna anzalnahu fi lailatul qadar. Maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar niku ping 10. Dalem. Oh. Amula ora cepet ya ngono gelak kamat. Ya maksudnya sadurunge adoh anu niku wis anu. Jauh sebelum jamaah niku persiapan wudu. Lah wong sing gelem nindakake niki bakda wudu maca inazal ping 10 niki bakal digawe lapang dening Gusti Allah, kesusahane niku diilangi dening Gusti Allah. Ya aliyu ngali idza faraqtan nalikane wis rampung sapa sira minat taharati saking sesuci fahul monggo ngalapo sapa sira maaning banyu wamsah lan ngusapa sira biadika kelawan tangan loro nira roko bataka ing gulunira waqul lan maca sapa sira subhanakallahumma wa bihamdika ing subhanakallahumma wa bihamdika. Subhanaka ma suci panjenengan Gusti. Allahumma Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan puji ing panjenengan. Asyhadu nekseni kula an setuhune kelakuan iku la ilaha. Boten wonten pangeran kang hak sinembah illa anta kejawi panjenengan wahdaka hale ijene panjenengan. La syarika mboten wonten ingkang nyekutoni laka kangge panjenengan. Astaghfiruka nyuwun ngapura kula ing panjenengan. Wa atubu lan tobat kula ilaka dhateng panjenengan tumangzur. Nek wis ngono nuli ningalana sapa sira ilal ardi maring bumi. Dadi Kanjeng Nabi le dawuh, ngali nek wis rampung lehmu wudu, lehmu sesuci, iku njukuka banyu nganggo draman tegese dramakan iku dicelup. Lamaan tangan niku loro kabeh niku dikupaki banyu. Terus mangke nggih gulu niki. Nah niku diusap. Ana keterangan sanes niku dugi kithok. Dugi kithok diusap. Nah niku sembari niku ngucap niku maca
subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta wahdaka la syarikalak. Niku nalikane ngusap-ngusap teng dulu niku maca niku. Nggih pokoke sing penting mboten apal mau watun maca subhanallah nggih entuk. Dadi pokoke ora kudu padha persis niki. Sing penting pokoke maca tasbih, maca istighfar, maca. Nggih sahadat biasa niku ora apa-apa. Asyhadu alla ilaha illa anta wahdaka la syarikalak pun rampung apa. Bar ngono sumangzur ilal ardi terus dingkluk nggih. Wa qul lan ngucap sira asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Asyhadu nekseni kula anna Muhammadan sedene Kanjeng Nabi Muhammad iku ngabduka kawula panjenengan wa rasuluka lan rasul panjenengan. Dadi pas asyhadu alla ilaha illa anta wahdaka la syarikalak niku posisi biasa nggih, ya ora sandangan ning posisi biasa. Mangke nek wis bar niku njuk asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk niku posisi melihat tanah, iki ndingkluk ndelok ngisor. Fa inaman mongko setuhune wong kala kang maca sapa wong hadza ing ikilah saka donga dikir ngarep subhanakallah niku wau sak akhire ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah ketiman kula saghiraten ning sakabehane dosa cilik wa kabiraten lan dosa gedhe. Nah, jadi artinya golek ngapurane Gusti Allah niku gampang. Enggak nggih? Gampang lah neng le angel niku nek le istiqomah. Nek le gampang Gusti Allah ku zat sing paling gampangan kok. Artinya segala sesuatu dibikin mudah. Sing seneng gawe angel ki awake dhewe. Dadi nek Gusti Allah niku gampang. Wah anggere apa sing dawuhke dilakoni. Ha niku wis mesti di ngampura. Awake dhewe gelem istighfar mesti di ngampura. Ming mawon kadang-kadang awake dhewe niku istighfar kurang memenuhi syarat sehingga cara tembunge niku ora tenanan. Nah, mulai ya ora di ngampura nek ora tenanan. Segala sesuatu niku nek kepengin ana hasile niku kedah dikanteni niat sing kuat. Napa mawon. Dene wong nyambut gawe men ora niat niku ya memeng to. Pasang boto yo melihat. Lara niat. Jadi nek ra niat niku kabeh niku serba salah. Napa malih jenenge ibadah. Lah ibadah kok niate ora kuat niki yo kangelan lek dadi sampurna. Mulane sebenarnya kenging napa to kok setiap ibadah niku ana tembung niat. Niku sebenarnya isyarah. Nggih. Isyarah bahwa tujuan iku kudu sing napa lenganane nek carane fokus. Niat niku sebenarnya mengarahkan kula kalih panjenengan sami kon fokus nek ngene apa sing dilakoni. Jenengan wudu kudu niat, ya fokus nglakoni wudu. Tegese nek fokus le nglakoni wudu niku mangke jenengan le masuk rai ya digatekke tenan sehingga rata tenan. Le masuk tangan niku ya rata tenan. Le masuk sikil ya rata tenan dan lain sebagainya. Karena napa fokus. Lah supaya fokus niku niat niki sikike penting niku nomor 1. Salat nggih ngoten padha mawon. Wajib niat. Karena niku masuk rukun salat. Supaya napa? Le salat niku fokus ning apa sing dilakoni niku bener-bener diresapi. Lah nek niate niku mboten didandani niki mangke otomatis le nglakoni niku nggih mboten sempurna. Yang aliyu ngali innal malaikata sedune para malaikat iku yastaghfiruna padha njaluke ngapura sapa malaikat lil insani kanggo menungso. Madama selagine langgeng sapa wong iku ngalabarotin ing atase suci walam yahdak lan durung hadas sapa insan. Jadi ini lah istilah wonten dawuh dawamul wudu. Awake perintahke dianjurke nggih kon nglanggengke wudu gantung wudu. Lah gunane napa fungsine napa niki teng mriki le ngendika Kanjeng Nabi malaikat iku do njaluke ngapura wong sing dalam kondisi suci. Jenengan niku wudu saka dalem wau pamane dugi sakniku kok dereng batal
Niku posisine jenengan niku dijaluki ngapura terus malaikat. Mulane iso wong niku dawamul wudu. Batal wudu nek muslim bedhithing ngeten iki iso. Wah, wudu ya iso kadhuken tenan. Neng ganjarane luwih akeh, Bu. Nggih. Ganjarane luwih akeh bedhithing niku. Mula dawu wudu. Ora ya nguyah-nguyah. Ah niku dadi semakin rekoso ibadah niku ganjarane semakin kathah. Nah mula ganjarane wudu sing paling niku sakniki wektu niki. Mulane niku alhamdulillah diparingi bedhithing dadi wudu iso ganjarane akeh. Nah selama wong niku dalam kondisi suci niki selalu disuwunke ngapura dening para malaikat. Lah nek sing nyuwunke ngapura malaikat niki walah mah jelas tenan pokoke. Malaikat itu turung makhluke Gusti Allah sing cerak karo Gusti Allah. Niki nek sing nyuwunke malaikat ya niku berarti ya mandi tenan. Lah mulane krana wudu niku kadang iso nyebabke kula kalih panjenengan sami resik dosane. Merga napa? Disuwunke ngapura dening malaikat. Ya aliyu ngaliman sapane wong iku ihtasala lamun adus sapa man yaumal jumati ing dalem dina Jumat. Wa faro mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah iman mau ma ing dosa baina Jumati kang antarane Jumat sing saiki ilal Jumat itu kemarin Jumat sing mburi. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allah dalika ing mungkon-mungkon adus mau tawaban ing ganjaran fi qabri ing dalam kubur wong. Wa taqula lan dadi abot dadekake abot sapa Allah ngalami jani ngatasé timbangan ngamale wong. Kanjeng Nabi dawuh ngali sing sapa wonge adus dina Jumat Allah taala paring ngapura wong mau yaiku dosane kang antarane Jumat iki lan Jumat sing arep teka. Lan Allah taala ndadekake ganjarane ganjaran ana ing kuburan lan gawe abot timbangane ngamal. Maksude napa? Adus krana arep nindakake Jumatan. Nggih, niki. Lah sing didhawuhi adus niku sing arep tindak Jumatan. Tegese adus sunat nggih. Nek mengadus biasa niku bebas mbok Sabtu Minggu sak karepmu. Nek maksude adus sunat Jumat. Niki maksude sing arep nindaki salat Jumat disunatke adus niku. Nek sing mboten Jumatan mboten sah adus. Tegese adus niku ora entuk kesunatane adus ngono. Pamane adus ya mung adus biasa. Nah, jadi adus sunat niku nek arep mangkat Jumatan. Lah sing paling apik niku menjelang berangkat le adus. Ini kita esuk nggih ra apa-apa. Pamane esuk sisan manane sing diniati adus Jumat. Nggih sae mawon mboten apa-apa. Nek sing paling afdal niku nek setelah arep mangkat dina adus diin. Lah, sing sapa wonge istiqomah gelem nindakake adus setiap arep mangkat Jumat niki di ngapura dening Gusti Allah yo napa istilahe ya pokoke niku adus niku dadi ganjaran. Dosane antarane Jumat saiki ketok Jumat sesuk niku di ngapura dening Allah. Lah kok gampang lah nggih, kok gampang. Nek aja dikira mung waton adus memang ya bener-bener memenuhi syarat. Lah adus sunat kanggo mangkat Jumat niku padha persis kaya nalikane jenengan adus ngilangi hadas gedhe. Niku carane nggih. Persis kaya nalikane adus ngilangi hadas gedhe. Dadi ora mung cewek-cewek mboten. Arep diniati nek melu adus niku sembarangan nggih mboten dados. Niki kedah kaya dene wong adus nilangi hadas gedhe. Niku aturane kesunatan ngoten niku. Lah wong sing gelem nindakake niku bakal di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala dosane antarane Jumat ketuk Jumat meneh. Lan aduse niku dadi ganjaran sing bakal kanggo nambahi boboting amal sesuk ning akhirat. Lah artine kabeh napa mawon niku sak janjane iso dadi ibadah. Mula nek cara tembung hadis Kanjeng Nabi niku innamal a'malu binniyat. Kabeh
Amal niku kan ora kudu ngamal ibadah. Amal pira-pira penggawean niku tergantung niate. Neng sing penting sinkron cocok antara niat karo sing dilakoni, ngoten lho. Niku iso dadi ibadah. Senajan barang niku secara prinsip hukume menang utawa mubah. Neng nek diniati ya iso dadi ibadah. Mula niat niku penting. Napa mawon. Niku diniati sing sae. Wa inna malikul imri'in ma nawa. Bagi setiap orang niku apa sing diniati ya kuwi sing dadi kang manfaati kanggo dheweke. Senajan ta awake dhewe niku ngibadah, neng nek keniatane minggo niku iso dadi maksiat. Jenengan maca Quran tartil api. Neng nek jenenge niate iki niku ora bener nggih dadine nggih mboten bener. Senajan wacanane bener. Tegese napa niku dadi barang sing dilarang dening Gusti Allah. Niate umum, niate takabur, pamer. Lah niku sedaya kan barang-barang sing dilarang dening Gusti Allah. Lah niku ngrusakke ngamal ngibadah awake dhewe. Niku mangke yo rugi. Mula lah niki termasuk jenengan adus Jumat, arep mangkat Jumatan. Ha ngene nggih niat ya sing bener, carane adus ya sing bener. Lah nek awake dhewe gelem istiqomah lan bener kabeh, niki kabeh niki bakal dadi serana kanggo dingapurane dosane kula kalih panjenengan sami lan kanggo nambah bobote ngamal ibadah sesuk ning akhirat. Ya ngaliyu ngali ngalaika natepono sira bisiwaki kelawan siwakan. Fafihi krana iku sak temene ing dalem siwak arbangatun utawi papat. Wa isruna laron puluh apane fadilatan keutamaane fitining dalam agama wal badani lan awak. Ngali netepono sira kelawan nganggo siwakan. Sebab siwakan iku ana 24 keutamaan ana ing agama lan badan. Siwakan niku napa? Siwak nggih siwak niku sing paling afdol, paling utama siwak niku pancing ngagem kayu arok. Nah, kayu arok niku siwak-siwak oleh haji nika lho. Nah, niku sing paling afdol. Dene mboten duwe niku, nggih niku pamane nganggo kain ngene iki napa, diniati siwakan. Nek ora ya kowe nggo pucuk amengen apa bulan niku ora apa-apa. Sing penting barang niku barang kasar. Ah niku kenging tinggi siwakan. Sak kayu-kayune kenging. Ora kudu kayu arok. Bareng ya entuk. Kalau bareng ngono ya monggo. Amdeni malaikat ngono. Ternyata iki apa iki? Lah, niki siwakan niku ternyata banyak sekali faedah dan manfaatnya. Lah, satu di antara fadilah siwak niku napa? Untune awet. Lho kok pancen nggih wonten sing disebut ing keterangan niku napa? Marai awet untune. Niki napa? Kula niku riyen niku duwe mbah. Mbah kula, Mbah Putri. Niku le sedo yuswane 98 tahun. Kurang rong dina sedo niku sik dar payek. Nggih, jan sik utuh. Rong dina sedo kurang rong dina niku tesih dar payek kutak gitu. Putune ora tedas mangan. Putune ini ora tedas. Lah niku ternyata simbah niku setiap saat niku siwakan. Arep terus Quran siwakan. Arep salat duha siwakan. Arep salat fardu siwakan. Lan ora mung kutak-kutuk le siwakan niku. Mboko siji untune niku digosok. Ngenten niki munggah medun, ngenten niki bendina mawon. Niku sampai umur 90 lebih niku tesih putih untune. Lan dahar marning kluthuk niku. Nah, niku tesih cerdas. Lah niku satu di antara ning jenengan le siwakan aja mung gur men awet untune nggih.
Maksudnya niku nderek sunahe Kanjeng Nabi. Di antarane malih wong sing istiqomah siwakan niku sesuk le sakaratul maut diparingi gampang. Lan ana setengah ulama niku nganjurke nek kowe ngadepi ana wong kok angel le sekarat pati juga siwak wong iku siwakono. Insyaallah niku gampang le sekarat maut. Oh. Nah niku ana cerita lucu masalah siwak. Sing cerita riyen niku Mbah Kyai Raden Hamid, guru kula pengasuh pondok pesantren Maron. Nalika zaman semanten wonten santri niku ngaos tengene abahe beliau niku Mbah Kyai Raden Zainuddin. Kan ngelaju. Ah ngaos niku kayak mongko bengi. Lah kondur saking ngaos niku diadang PKI donggo pedang wisan. Niku dhewe sekali yakin mati. Wah, nek iki mati ya. Oh, dikumpeng PKI nggo pedang kabeh. Lah dhek niku pokoke mung ndek kepinginan siji. Toh seandainya saya harus mati dibunuh karo PKI, aku kudu nglakoni apa sing tak sinau. Dilalah malam niku pas Mbah Kyai Zainuddin niku pas nerangke babakan siwakan. Wah, sing iso tak lakoni pokoke mung siwakan. Bismillah niat ngamalke ilmu. Siwakan, begitu siwakan PKI ini melayu kabeh. Dikira niku mantra. Padahal dhek niku tujuane siwakan niku upamane mati aku sing nglakoni ilmuku siwakan. Sunahe Kanjeng Nabi. Lah kok malah darane nggo mantra siwakan kutu-kutu ngoten niku malah do mlayu kabeh. Ah niku lak dadi ana manfaat anyar to niku. Ayo nek jenengan pas ngadepi musuh mang siwakan. Ayo tembak bathuke ya. Ah niku anu manjen Gusti Allah lian gawe ngetokke indahnya ilmu, istimewanya ilmu niku ngoten niku dadi ora kena nggo tujuan kok ya. Nggo tujuan mesti ra dadi kan. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli aulim minal awali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin walij'alal muslimin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.